Ngaturake pelawake bengi iki. Yo, men saya regeng Mas Haji Sumarbagyo Gareng. Isih tanggapan isih golek tambahan nggih mantu tanggal 9 sok. Ayo. Arep mantu pertama iki sok Pak Gareng tanggal 9 September. Ya sapa ngerti Pak Bupati arep titip. Ayo. Mantu pertama. Men semangat blendrongke Pak Gareng ken joget wayang wong. Yo. Tangan yang meriah untuk Pak Gareng Semarang. Wah. Yen iki bener-bener profesional asli iki wayang wong. Ya. Nggih, Mas ya mboten apik ning iso ngoten Mas. Mboten apik ning semu yen jenengan niku. Nggih, sing baku joget niku mboten mung laire tok, batine ya melu joget. Maknane pripun niku? Enten sing joget waton ubah ya enten Mas. Heeh. Ning ora irama, ora ngrasuk dadi penghayatane kurang. Oh iya. Dadi 3W ngono kae ya. W iki piye? Wirama, wirasa, wiraga. Lah gene ki ngerti sampean. Aku etok-etok gobloki pancen kok. Nek karo kowe janjan yo imbang jane. Lho ya imbang ning ya wong donya ki isine loro. Yen ko imbang terus ndak ora belen malah ora apik. Isine Kudu ana loro. sing pinter, ana sing goblok. Ana sing bagus, ana sing elek. Mula diarani bagus mergo ana sing elek. Yen ora ana sing elek ora mungkin kowe diarani bagus. Iya. Ana lanang, ana wedok. Lah banci melu ngendi kuwi? Lah kuwi salah asuhan. Iya. Engko ngrembug neka-neka. Dalam rangka hari jadi Trenggalek yang ke-829 Mas Gareng. Nggih, alhamdulillah nderek nganu nderek ngrayakaken menika, Mas. Nggih. Nggih, tebih-tebih saking Semarang dugi mriki kapurih partisipasi. Jernyatane nggih dangu niki kula boten sowan Trenggalek suwi pun. Nggih ta. Tak kira lali yen Semarang ki ana garenge. Pancen sejatosipun panitia menika namung manut kalian menapa ingkang kula aturaken. Dados Pak Kadis, Pak Nyoto paring dawuh dhateng kula. Sinten Pak Dalang mangke bintang tamune? Jane sapa wae sing tak aturke mesti waton selo, mesti ya ditimbali rene. Aku matur Mas Gareng Semarang. Sebabe napa, Mas Cahyo? Sebabe nika badhe mantu, mesakne mak ngene tambah modal. Ku. Lagi iki lho arep mantu kok dimiske ya lagi iki lho. Lah tamumu nganti ora akeh. Apa-apa, apa pancen nyatane ngono kok. Lah iya. Ya dimanapun juga tuh wong duwe gawe iki ya butuh biaya. Wong urip saiki iki tiada yang gratis, kabeh nganggo biaya. Betul. Wong tenan kok ngijabke anak we tek sak yuta kok. Gur sak yuta gareng sewengi mak nggih wahing kelakon yen sak yuta. Ku sik tembung kok gur sak yuta lho. Sak yuta ki duit lho. Ya duit. Nek lak dibandingke karo penghasilane sampeyan ki nggih ngragati anak mung semone lak ya sepele to. Nah, yen kewajiban ngragati anak pancen semono ki hal yang sepele. Nah, ning nilai uangnya ya tetep banyak. Wong iki ora perkara le ning alhamdulillah tegese aku ki wis nuhoni dawuhe para sepuh kae dadi wong tuwa ya kudu salah sawijine kewajibane nikahake anak. Ah, ngono kok omong-omongne iki monggo Pak Bupati lenggah sirmu piye arepe ngundangi Pak Bupati apa piye? Aku ki mau ngomong cerita kok. Lah upamane Pak Bupati mbecek ngono paring wujuti sumbangan ning sampean piye wegah? Lho ya, lho aku kere kok nolak. Lah iya mula aja munafik ngono. Mboten. Sing baku niku nggih kabar-kabar jernyatane wong ana sambungane silaturahmi antarane aku karo Jeng Bupati. Asmane sapa Mas Bupati? Panjenenganipun aku ki ngundangku ya repot ya. Ki ngundangku kudune apa Pak, apa Dik, apa Mas? Yen secara pribadinya Bapak Bupati Kang Mas. Ning secara jabatan Kanjeng Bupati. Ya Jeng Bupati. Nah, Jeng Bupati luwih-luwih. Jeng Bupati Muhammad Nur Arifin. Iki asma kinarya japa ngene. Aku mula ora gumun yen panjenengan iki dadi bupati ora gumun. Sebabe? Mergo asmane wis mawa perbawa. Muhammad kuwi panutan beliau. Betul. Nabi Muhammad nunggak semi. Nur kuwi cahaya, beliau memberi cahaya kepada Kabupaten Trenggalek. Terus sing Arifin kuwi dibagi loro. Arif ki piyayinipun arif lan bijaksana. In ki intelektualnya tinggi. Wah, jan. Omongane dagelan lek wis lunas iki pancen ngono kuwi. Ha iya. Ya ki dalam rangka golek tambahan kok. Ha iya. Wes. Kang Mas Muhammad Nur Arifin. Itu Jeng Bupati. Saiki sisan men adil. Bapak Wakil Bupati. Kok sik wakile iki gen cair sik. Wah, matur nuwun. Sik to, Mas, nun sewu Mas, Mas ajudan nggih. Nggih. Mas, mang mriki riyen Mas, nun sewu kedhap mawon nggih. Jenengan kedah pirsa tata kramane teng wayang. Dados menawi badhe paring saweran, gandeng pemimpine wayang niku dalang, liwate kula ampun langsung. Ning kula kandhani. Niku tata kramane kleru. Mas kula kandhani, wong nu kenaning lali lan luput pun mboten masalah. Ayo. Mula raine gareng nganti kaya kotak amal ayo. Wis ora masalah wong iki dalam rangka paling walah. Lumayan kena nggih tambahan catering. Kowe iki sida Wakil Bupati. Beda. Iki lagi Pak Jeng Bupati lho, iki wakile urung lho. Ya kuwi dadi siji karo Pak Wakil. Ora ana, kampanyene dhewe-dhewe kok. Wis lambene anggere ngomongne dhuwit lunyu iki wis. Gareng langsung tastes tastes iki. Iki sida ora iki? Sida. Iya. ATM. Roko Mas Syah Muhammad Nata Negara. Nah, sah. Sah ki tegese beliaunya sudah disahkan menjadi wakil bupati secara hukum. Durung. Apa? Sing sah iki kok Pak Bupati neng kowe kuwi wis sah iki mau. Urung. Lho, urung piye? Urung sah, Pak Wakil urung sah. Oh iya. Sah ki minangka wakil bupati ning kene. Betul. Muhammad padha. Beliau panutane Nabi Muhammad. Nata. Nata kuwi nata. Nata kuwi ning kene beliau tuh juga menata Kabupaten Trenggalek. Negara ki wilayahe. Ha, negara kuwi papan, tegese Kabupaten Trenggalek. You know? Kok rada enteng sik antep Pak Bupati mau bener jamamu mau. Loh, kok nata negara kok enteng iki lho? Mau lah Pak Arifin mau diarti Arif bijaksana, in terus apa intelek ngono. Intelek. Iki mau kok mong di negara iki Trenggalek kene. Aku ngono ya iso reng aku ngono kuwi. Nata negara ki angel lho, Mas. Abot lho, wong kowe iki nata bojomu wae ra iso lho. Ya akhirnya kowe malah nyampluk aku iki ngopo to? Lah wong kene nerjemahke nganggo mikir kok mbok nek enteng. Ya wis saiki dicucukne ning. Gandeng sampean wis entuk bebungah saka Bapak Sik, iki Bupati. jenengmu sik, iki jenengmu iki. Aku ora nyawer kok. Lho, lah ning lak wis ngekeki dalan rezeki aku. Oh iya. Ning sing apik lho ya. Nganti elek kepruk lho kowe ora. Iki aku omong dawa iki karo ndelok glagate Pak Wakil kok ora bergerak babar blas. Lambene iki lho ora. Ora. Aja ngisini-ngisini awakmu rene sing ngejak aku lho. Ora, aku kok ngisini-sini. Lho. Oh. Etikanya, Mas. Nggih. Oh. Lewat pimpinan, Mas. Lewat pimpinan, Mas. Aduh, mati aku wis. Mas, dadi ora enak aku wis. Wis, ya. Aku dadi mau Pak Bupati wis saiki Pak Wakil jan piro iki? Iki iso lek wayangan iki hari jadi tahun ngarep Mas Gareng. Neng kelir iki tak tulisi. Apa? Saweran liwat dalang ngono kuwi. Loh, kuwi kena rikala aku meh iki ora duwe gawe kena, nek waktu duwe gawe kudu langsung aku. Iya. Ora ana nyumbang kok. Darurat tok ya. Darurat tok lalui kowe ya kelong. Ayo, jenengmu sapa jenengmu? Hah? Jenengmu sapa? Lah sapa wong kumpul Aku mendino anggere ora nyawer ki terus lali jenengmu. Cahya Kuntadi. Ayo awas. Ora yen ki tak gawe apik, tak gawe apik. Cahya Kuntadi piye? Cah. Cah kuwi cah Blitar saiki urip ning Karanganyar. Ya ora? Iya, Ya ora? Betul. Inggih leres, nggih, nggih. Aku le. Iya. Ya kuwi ya iki putrane Pak Sukron Sugondo. Lah iki kleru kowe. Sapa jenenge? Bapakmu sapa jenenge? Tak koprok lho ora. Sapa jenenge? Ki Sukron Suwondo. Ah, iya. Kowe Sugondo. Lah sing duwe bapak kowe ya sing ngapal kowe no, aku kok ngapalke nggo apa? Kakrokane ora. Ya ora, ya kun. Ha, kuncara asmane minangka dalang nom kang garap lakon. Kowe iki dalang sanggit cara-carane. Matur nuwun. Ya ora. Iya, matur nuwun. Ha. Tan kuwi tanpa kendhat anggone sinau nadyan saiki wis payu. Iya. Ya ora. Ya, keri dhewe di. Dina iki dadi bojone Kesi. Yen sesuk mbuh. Dongamu elek keri dhewe iki. Lho kok donga elek? Lho, lek donga iki nganti kaken-kaken ninen-ninen ngono lho. Kuwi gumantung kowe dongane piye. Mula yen donga bojo kuwi ku aja bojo ning Kesi dadi jodohmu. Oh. Aja mung bojo mergo bojo karo jodoh bedane ana. Bedane apa? Bojo itu bisa dipisahkan oleh berbagai masalah. Tapi kalau jodoh yang memisahkan hanya maut. Yen bangsa spiritual. Kula jane iso bedane bojo karo jodoh iso, ning gayaku ora iso ngono lho. Ben Gareng ketok pinter ngono lho asine Pak, ngoten niku. Kuwi akeh ngono ya akeh. Ngono ki akeh. Oh, sik saiki iki lak ulang taune Trenggalek. Ha ta, ping 800. 29. Ayo, Trenggalek, apakah terjemahan dari Trenggalek? Treng apa, enggak apa, lek apa? Lek ra iso saweran kok Pak Bupati ambil kembali. Iki angel tenan lho, iki angel tenan iki. Aku wiwit saka Semarang kecekel-kecekel ki nggon pas waduk ngono. Waduk Tugu mau. Heeh, Treng. Treng. Treng Dinas Trampil panitia anggone nata pagelaran bengi iki. Lah kaya iso ae, lak tenan iki kare. Ya ra. Heeh. Gawe tontonan kanggo HUT Trenggalek ingkang kaping 829 taun. Pinter. Lek, Lek. Lah, iki angel iki. Iki ngerti. Lek-lekan bengi iki sinambi nonton wayang, dalange Ki Cahya Kuntadi, bintang tamune Gareng saka Semarang lan pacare Elisa. Elisa pacare sapa? Pacar. Pacare Gareng. Anugerah kangge kowe, musibah kanggo iki ora. Pacar ki aja nek gak pacar ki pasangan acaraku. Oh iya. Aku ki ora tau nadyan ado omah aku ki tertib, Mas. Iya. Dadi pamane Elisa gelem karo awakmu, awakmu moh ya. Loh, kuwi rezeki. Lho. Kuwi jenenge mencla-mencle. Menungso diparingi rezeki dosa. Lah saiki ulang taune iki sing angel ulang taune. 829. Iki nuwun sewu ki, wong iku tak atik gathuk aku lak kulino pasang togel. Malah ngaku. 829. 8 tuh dengan landasan Pancasila membangunnya Kabupaten Trenggalek. Dua kuwi dua yang diprioritaskan, pembangunan infrastruktur dan pembangunan kesejahteraan masyarakatnya. Bener tenan lek iki elok iki. 9 itu doanya orang se-Trenggalek. 9 semoga bisa lancar pembangunan Trenggalek. Tepuk tangan luar biasa. Elok. Jos reng. Wah, aku ki bangsa ngonceki wis pokoke wis. Lah oncek-oncek pinter ya? Heeh no. Bojoku dadi loro ya tak onceki kok. Kaya kacang ya. Tak goleke kanca Mas Gareng. Sapa? Ya Mbak Elisa Orcarus Alaso. Lah iki Ya penggemar ya. Ya iki kok. Ya pelok Mas nggih nyupoti Mbak Elisa. Bareng yo. Nangis sajroning atiku. Salamat tensiku mundak yang ngene iki. Kok tensi mundak? Tadi katanya aku pacar. Iya. Pacar apa tadi? Pasangan acara. Ah, pasangan acara. Kamu seneng kan jadi pacar aku malam ini? Kamu seneng tadi pacar aku bengi iki? Seneng. Seneng. Seneng kok seneng. Bahagia gitu maksudnya. Gumbiro. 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 Aku lo seneng jadi pacar kamu bengi iki. Seneng kok seneng kowe. Senadyan tuwa. Tapi kan ati semangate enom terus. Ya ning tuwane iki sing ora enak kuwi. Ya wis umur ngono wae kok senadyan tuwa, umur. Oh ngono. Wis umur. Wis malah lebih mesakake kalau wis umur itu. Loh, wis umur ki tegese ya wis Pantes Oh, ngono wis kuwi wis pantes. umur. Yen wis tuwa ki wedi kuwi ya dikopyok, ditiliki metu kentose apa ora ngono. Padake apa wibowo? Ambil. Wah, jan Elisa ki penyawange gemeske ngono ya. Iya ta? Nek anggere omong ngono kuwi iso marake tensiku mak nyut. Ya maklum to, mergo iki dudu wong Jawa asline, kok Sulawesi. Sugeng dalu, Pak Yoyo. Sugeng dalu, lama enggak jumpa. Kondamu nggak ketemu kita. Kamu enggak kangen sama aku toh? Kapan dong kangen aku. Ayo, sama, aku juga kangen. Aduh, ya Aduh. wes, muga-muga sesuk ono apa bisa berduet lagi. Mbak Lisa, Iya. kamu tahu nggak bedanya wayang sama kamu? Apa? Kalau wayang itu semakin lama semakin antik. Ya. Kalau kamu semakin lama semakin cantik. Penyakite dalang iki ngono kuwi. Angger saya laris ngono kuwi saya neko-neko. Ya ora, wong jenenge iki kan ya pacar sama pasangan acara. Pasangan acara ning ya ora ngrayu-ngrayu kowe, wong sing cedhak aku kok sing ngrayu kowe. Lah, iki sing dirayu meneng ae, kowe nyakari nyawang ngopo kok protes? Iki ngomong ke cantik tuh nggak masalah. Cantik tuh kan kelihatannya gimana pada saat melihat. Saat melihat aja, tapi hatinya kan pada Bu Kesi. Kan gitu, kamu jangan mutusi dong. Nah, Sing ngomong sapa? Aku. Kuwi. Kuwi iki wanine ya yen pisah adoh ngene iki, yen cedhak itu ya Bu. Ya Bu. Kowe kok ngerti? Aku lek nang omah bae umbah-umbah kok ya ngerti kowe. Loh, aku biyen ya ngono. Iya. Wong kok senengane. Wah, Elisa tambah cantik sekarang. Wah, aku iki ketok cantik, mergane Bu Bupati nggak berangkat. Kalau Bu Bupati berangkat, iki sinden sakmene bedaan meblok-meblok kalah cantik sama Bu Bupati. Oh, berarti kamu masih merasa ada kekurangannya. Iyalah. Itu yang Iki kan bagus. sing marake cantik itu bedake. Apa? Bedak. Apa? Bedak kok bedak. Ya. Ana wong Itu. wedok nganggo badak sisan. Apa itu powder? Nah, tapi anu, untuk Trenggalek apa yang mau kamu ucapkan? Wah, Nah. yo seneng kula nderek mangayu bagyo menika hari ulang tahun Ambal Warso Kabupaten Trenggalek ingkang kaping 800. Bentar, bentar. 800 piro, ayo? Seng 29. Wes, bener aku nek saiki. Piye sirahmu piye, Reng? Sirahmu piye, Reng? Mumet tenan aku. Aku rumangsaku kaya cedhak company. Kok ceket sih? Ngomong ora cetha. Aku bener loh. Ini lahir itu tanggal 31 Agustus 1194. 1194 karepe ngono. 94. 1000. Iki 829. 29, songo ya, songo. Yo. 29. Aduh, mati. Tenan iki, tenan wis. Aku umpama Elisa iki gelem karo aku no, aku wis sing ora gelem aku. Gimana sih? Tadi katanya pengen, katanya rejeki kalau aku mau sama kamu. Mbak Lisa, Mbak, Ah. kalau memang sulit untuk dengan bahasa Jawa, menggunakan bahasa Indonesia nggak apa-apa. Nggak apa-apa ya. 829 nggak apa-apa. Oh iya, tapi kan aku masalah itu ngombe banyu Jawa, madang sego Jawa. Masa aku ora berusaha ngomong Jawa? Ya sak iso-isone, sak kaduk-kaduke, ya nganggo Jawa. Tetep pengen Jawa. Iya. Ulang tahun ke 829 kalau dijawakan 829. Reng. Reng. Iki kok ketoke asam lambungku kumat iki malam jan iki. Aku berusaha loh Iki ini. lho sing marai ngene iki lho, ngene iki lho. Nyambut gawe ketoke seneng, kepethuk wong wedok ayu seneng. Ning bareng ngrungokke omongane iki lho, iso maksud ngene iki. Iki kolesterolku iso mundhak lho iki ngene iki. Eh, ngene. Momet-momet toh. Kalau memang belum bisa, seperti Mas Yoyok bilang pakai bahasa Indonesia. Kalau belum bisa, sinau dulu, belajar dulu. Baru dicoba Ucapkan. lagi. Berarti kalau gitu nggak bisa-bisa. Kita harus harus berani dulu, kalau salah ngaku salah, selesai. Kita buat lagi, kita benerkan, bisa maju. Ambuh el. Sik to. Ngono Reng lah, jajal sih. kon hitung-hitung, ajaran Ayo hitung. hitung-hitung. Ah, 1 sampai 10. Setunggal, Ah, betul. kalih, Pinter. tilong, 3. telung, doso itu telung lah. Iya, ning yen telu ki tiga. 3, tilong, 3. 3. Sekawan, gangsal. Ini keramanya apa ya? 6 ya 6. Gak boleh, gangsal aja dapat kromo, masa enem gak dapat kromo? Lah, 6 iki kromone apa? Ya apa? Aku tanya kamu sing tuwo. Gangsal tambah setunggal. Oh gitu, gampang berarti. Gangsal tambah setunggal, gangsal tambah kalih, sedoso kirang kalih, sedoso kirang setunggal, sedoso. Gurune apik, gurune kuwi janan ora. Makasih, Pak Guru, aku dari Modeng, Boso Kromo. Iki mah tekan pira? Sedoso 10. Sedoso. 10 nganti 20. Sedoso, Sedoso. 1. Sedoso 1, 11. sedoso kalih, sedoso 3, sedoso 4, sedoso 5, sedoso 6, sedoso 7, sedoso 8, sedoso 9, 22. Kalih dosa sik wis 22 piye? Iki salah panitia iki. Ana bocah urung ngombe obat wis dikon munggah panggung iki. Aku lho ning dinding gak apa Pak, basa Jawa aku wis Tenan tak lho. Hafalke tenan lho. Aku belajar nggak cuman itu, anak-anak kewan aku belajar. Bagus. Anak gajah jenenge bleduk. Bleduk, ah. Anak pitik jeneng kutuk. Anak macan jenenge kokor, anak lutung jenenge kowe. Kok Bener heeh pancen kuwi. Ya bener-bener nek ora nyawang aku to. Lah, ngobrolnya karo awakmu kok dibijekke Aku kan jaran. membijekke iki Lho. bener apa salah ya, Pak. Iya, Ya ya ya. Sik sik, balene anak gajah, Bleduk, anak pitik, kutuk, anak macan, gogor. Anak ketek. Ketek nggak tahu, tapi kalau lutung itu kowe. Nah. Rono. Rono. Kalau lutung itu Kono. kowe. Dadi kowe kuwi. Anak lutung. Oh ya padha. Ah, ya padha keteke, Pak, ayo ora. Wah, sejenis primata. Tapi aku seneng loh, ini meriah loh ulang tahun Trenggalek yang ke-802. Meriah ora wariah. Meriah kuwi lah yo karang nek wis tuwa gopenge sudah rungon lah. Ora caturan sa. Aku bilang meriah loh, Iya, Pak meriah, Gareng. Meriah. Meriah, seneng aku bombong lan matur sunak sembah nuwun Pak Bupati, Mas apa Bapak ya? Aduh, ini satu angkatan sepertinya nggak, sama aku. Mau Mas mau Bapak, yang penting dalam hatimu tetap menghargai beliau. Oh injih. Mas Bapak Bupati Ipin, saya Susanti. Lambene lho. Pak Bupati ya yuswane masih 33, nggih. Iya. Nggih. Ning aja dicampur Mas Bapak ngono kuwi campur Mas aduk. Bapak Ipin. Ya kan panggilan ini akrab masyarakat karena tresnone sama Pak Bupati. Betul. Pak Arifin, panggilnya kan Mas Ipin. Kalau melihat beliau masih muda sudah memangku jabatan sebagai bupati, komentarmu bisa? Lah, beliau itu luar biasa, isih enom, encene sing enom karo tuwa ki apik enom, ampuh wong enom. Enom ora enom. Enom, Enom. Enom. Bung Karno saja mengatakan, "Bawakan kepadaku 1.000 orang tua, maka akan kucabut Semeru dari akarnya. Tapi bawakan aku 10 pemuda, maka akan kuguncangkan dunia." Waduh. Calon dokter ya. Calon dokter. Angger ngomong ngono lho cetha, angger nggon setunggal ngono meletot terus kowe. Ya apik enom apa tua nek menurutmu? Nggon endi? Ya ini kalau dihitung-hitung apik enom apa tua? Yang bupati itu. Menjabat bupati itu sebetulnya bukan umurnya. Terus apa? Tapi kemampuan memangku jabatan bupati itu mampu apa tidak. Oh, jadi bukan soal umur, Umur, kemauan dan kemampuannya. Wah, elok ini kamu mentes ya, pemikiranmu mentes. Mentes, mentes. Mentes sok mentes. Ya apa itu meletik, meletik, Apa? Meletik. Meletik. Meletik Ya. kok meletik. Ora Mbak Elisa. metik sisan ngono. Tak kandhani, Mbak, jargon dari Trenggalek adalah meroket. Maju ekonomi rakyatnya, orang-orangnya kreatif, ekosistemnya terjaga. Jadi Bapak Bupati selain selalu merawat kepada warga masyarakat agar tetap tentram dan damai, namun juga merawat lingkungan agar tetap lestari dan indah. Kula pengen mempersembahkan salah satu gending utawi lagu Napa, Mas? naminipun Titipane Anak Putu. Oh, titipan anak putu. Tegese alam saisine ini bukan apa kuwi jenenge tinggalane para leluhure dhewe, ning titipane anak putu sing kudu direksa lestarine nganti kapan wae. Betul. Ini ya perlu perlu nyuwun pirsa Jeng Bupati wis siap mic iki. Iki mergo mau digarap karo Elisa terus. Apa? Jeng Bupati siap mic iki. Nggih. Monggo menawi badhe paring Monggo sawa, menawi Pak badhe Bupati. Bales Jeng Bupati. Monggo menawi pun bales monggo. Niki mumpung Elisa niki wah. Ampun dipidono, kula namung nggih gojekan semoto. Semata. Semata kok semoto. Mbah Gareng, Kok Mbah? Ora iso aku ngamuk karo Elisa iki. Lho, sebabnya enten apa, Jeng? Lah wong Elisa iki emang lali karo kowe iki aku ora bisa kok. Ya, emang lali karo kowe ora bisa. Elisa. Makasih, Pak Bupati. Wong wedok ki ngono iki. Pripun, Jeng? Wong wedok ki ngono, lek seneng ki sok-sok gudung-gudung ngono kae lho. Anu nyerempet-nyerempet bae. Lah iya, ngerti lek bojoku adoh ning Cina. Oh, ngoten ta? Iya. Kalau derek ini sinden kalah cantik semua. Kalau neng Google Bu Novita. Wah, cantik banget. Iya, ayu ya ayu ning ora ngene-ngene iki. Mbah Dalang, Dalem, Bapak. Gareng niki Semarang original napa KW niki? Napa? Original, Pak, menika. Original Nggih. ora. Aku kenal wong Semarang ki lek original, klambine abang, rambute sing putih. Lah iki kok raine sing putih. Oh. KW kuwi. Nggih, KW. Wone rambute putih, gandeng pun tuwa mbledrek teng. Kudanan berarti. Luntur. Nggih. KW lek ngoten niku, Pak. Nggih. Kula mboten KW, Pak, DKW kula, Pak. Nggih. Nggih, wah. Pak Dalang niki mengke Dalem. enten napa namanya salah setunggale putri yang membanggakan dari Trenggalek, naminipun Mbak Sari, Mbak badhe Sari. nderek nembang. Siap, nggih. Beliau ini berkemampuan khusus, artosipun menawi tiang ngwastani disabilitas, lek kula ngwastani bukan disabilitas tapi different ability. Weh. Senaosa napa namine paningale mboten sami kados panjenengan, tapi paningal batine luwih tajem niki. Tapi suaranya bagus. Wah, Naminipun nanti sinten, Pak? nyanyi lagunya Ojo Diplorotke judulnya. Loh, Apa ada? Kok aja diplorotke? Ingkang wonten Sampai niku- nih wayangan suwe orang ngerti lagu Ojo Diplorotke lho. Loh, kula malah berusaha untuk melorotke, Pak. Heeh. Aku lagi. Ingkang wonten menika aja dipleroki. Oh, ora beda. Ora ojo diplorot. Sing "Mas, mas, mas, ojo diplorotke" Oh lho. iya. Karepku mlorotne dhewe. Lah kuwi lho. Piye Pak, piye? Jeng Bupati, jenengan pun mboten dadi bupati ndagel kali kula nggih, Pak. Iya. Cuman ngeten, Pak Gareng. Wonten dawuh. Aku tak takok malaikat sik. Lah engko tiwas job-jobane akeh gek sampean disikan, aku lek ndagel dhewe malian. Lah. Duwete lek ra cocok lho. Lah, dudu aku lho sing ngomong. Ayo. Aku anggar serembukan ngono, bareng wis tuwa anggar rembukan kok ngono, Pak pengkorok. Mboten, niku dungane bupati jenengan panjang umur. Amin, amin, matur nuwun, Jeng. Wis Matur mbah nuwun. matur nuwun. Nggih, monggo dilanjut riyin. Terus Namanya mengke siapa, kula suwun Pak? Mbak Namanya? Sari, Mbak Mbak Sari, Sari. siap. Oh, tak kira Putri Aryani. Saya tak mempersembahkan Mirip-mirip. lagu titipan dulu ya, Pak, tentang Nggih, monggo, lingkungan monggo, hidup. monggo, monggo, nggih. Bu Kesi, ayo jumeneng kene ngancani Mbak Elisa, Bu Kesi. Ayo, Dawanono titipan. Bojomu melu to? Melu, ora melu ucul no aku. Ate ngawur. kula wani ngrayu Elisa. Bebas lek bojoku iki santai ning kene. Oh, Kasih tahu kok. Oh, pancen Ya udah bojomu seperti kakak sendiri. Bojomu kuwi ngerti yen kowe iki untuk umum kok. Padake WC lambene ora. Aku ora madake wedene kowe krasa ya alhamdulillah kok. Awas lek ndodok, awas kowe. Ayo Bu Kesi iki ya wah daleme asline Tulungagung cedhak karo Galek. Heeh. Nggih. Kula nggih ugi nderek mangayu bagya. Hari jadi Kabupaten Trenggalek ingkang kaping 829 tahun. Betul. Mugi-mugi Kabupaten Trenggalek kedepannya tansah dados kabupaten ingkang makmur, murah sandang panganipun. Amin. Amin. Sedaya pejabat masyarakat tansah pinaringan katentreman lahir batin. Amin. Sukses gampang anggenipun pados rezekinipun. Amin. Wah, Nggih. omongane yen ndongake cetha ki ora anake pawang udan ora mungkin. Nggih, matur nuwun, kula nggih tangga cedhak mriki mawon, Pak Gareng. Ngendi, Pak? Omah kula mung Tulungagung mriku, tur desanipun Ngentrong Campur Darat, cedhak Pantai Brumbun Popoh. Pun mriku dereng. Ngentrong Campur Sari ngendi? Lah, Ngentrong, kecamatannya Campur Darat. Campur Darat. Oh. Dados tangga dhewe kalih mriki. Wah, kula jan remen sanget. Ingkang mresani ya Allah kuwatah sanget. Bojoku tak elingke lho ya. Apa, sayang? Bengi iki Elisa teko. Lek mau ngerayu aja nemen-nemen. Siap. Lek ngantek lek mau ngerayu nemen-nemen kelakon tekan omah tak kethok lho. Bener. Aja. Iki mau wis tak kandhani ngeyel. Tak kandhani ngeyel. Reng. Nocos malah. Aja ngono kuwi. Oh. Paling ora kowe memperindah keadaan, ngrukunke wong omah-omah, aja malah dadi kompor ngono kuwi. Wani pira? Mah, Oh, kok senengane mau ana bojone mengkeret mau nggodho. Mau ngrayu-ngrayu Elisa Gak Cina. Lho, apa-apa. lambene. Ning asline yen bojoku ki ngrayu Elisa, terus terang El, aku Kamputen, nggak Bu. apa-apa. Aku ya nggak akan cemburu sama sekali. Masa, Bu? Bener. Beneran? Aku soalnya wis ngalami dhewe ya. Aku wis rumangsa awakku wis tuwek. Dadi ngladeni dalang kondang gek jek enom nggak kuat. Mula ya dhek ya maklum wae yen upama karo awakmu seneng, aku ya nggak apa-apa, El. Tenan. Maksudnya kita bersama satu rumah. Bersama? Bu, ampun, Bu, itu Pak Cahyo satu untuk panjenengan aja. Ah, iya, tenang Nanti ya. kalau aku satu rumah sama jenengan, tugasku apa? Ya gampang no, Apa? bikinkan wedang, teh, kopi gitu. Oh, Ya, Aku Mbak, yang masak gitu, El. Yen kowe wis ora iso ngladeni Cahyo Kuntadi, gecek wae. Aja aja, aku cinta. Lah iki supaya netizen iki kadang-kadang aku kan dibully to. Buka sih kok nesu tenan karo Elisa, cemburu, padahal kita enggak, kita saling Oh, iya menyayangi. dong, saling menyayangi. Ah, aku ya juga menyayangi. He. Bukan mukrim. Cari kesempatan dalam kesempitan. Ngene iki angel lho, Reng. Apa? Angel. Piye? Mbok enom karo mbok wek rukun angel ngene iki. Nembango, Bu Kesi. Nggih. Dandang gula titipan katur khusus kagem Mas Bupati Arifin. Ayo. Kita amung ajas peling Iwa kalimput marang turun hira kang nyambung sejarah kewajiban kang satu ngupakara murih becik mamarti kautaman mamreh bisa tulung. Pungkur. Mari Palacinawi Kertarjo iku Nusantara bumi kencana uga waskaloka kanthi dasar Pancasila alase isine iku kabeh. Ayo dilestarekke, diopeni, direksa men iso turun tumurun nganti tekan anak putu kaya sing ditindakake Bapak Bupati Trenggalek. Nggih, sing luwih abot iki tembunge titipan iki lho, Mas. Lah iya kuwi. Yen kita ninggali utawa mewarisi kuwi luwih gampang. Yen titipan kuwi ora kena owah. Nadyan sethithik ora entuk owah. Bener, bener. Apa meneh dirusak. Nah, kuwi. Yo ripalungguhan iki tak ngaturi Mbak Sari, potensi dari Trenggalek yang sangat luar biasa. Jumbuh karo ngendikane Mas Bupati nalika sonten. Putih, Mbak Sari putih. Tapi ya cah dikormati nganggo arum Bali nggih ngurmati Mbak Sari. Yo. Monggo Mbak Lisa kula aturi dialog kalih wawancara Mbak Sari menika. Selamat malam. Nggih, selamat malam Mbak Elisa. Iya, selamat kenal, salam kenal. Nggih, salam kenal. Iya, Mbak Sari ini tinggalnya Trenggalek di desa atau daerah mana? Tinggalnya di desa Prambon, Mbak Elisa. Oh, Prambon. Ngerti, Reng? Mbok. Anda ngerti paling. Nggih, sebelumnya assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Matur suwun Bapak Bupati, kula pun diparingi kesempatan teng mriki. Loh, nggih, wong panjenengan lagi warga Trenggalek, tetep diberi kesempatan menapa malih panjenengan ada potensi tentang dunia kesenian menika. Nggih, alhamdulillah. Udah pernah belajar tembang? Udah lama atau baru-baru aja? Sudah lama, dulu pernah sama Pak Yoyo juga, paling lupa. Oh, Pak Yoyo lupa lho. Oh, dulu. Nggih, sama Pak Yoyo iki juga sudah. Suka merayu, gampang lupa Pak Yoyo. Nggih, Pak. Ayo. Nggih, Pak. Melupakan diri ya. Ngapunten Pak, pancen lek pun duwite entek. Bu Kesi kok sabar ngono lho. Napa? Lho, Kesi sabar lho, padha lalene niki Pak. Nggih, riyen tasik cuwilik kula. Oh, masih kecil. Pas teng pundi Mbak Sari, teng pundi riyen? Alah lali. Nek nang panggungmu kae lho. Oh, Watu Limo. Duka lali kula teng pundi. Oh, nggih, pokoke jenengan jarak kula kalih wayang ajeng nyangoni kudu ora kudu iya. Oh. Terus sidane sangoni mboten? Sidane disangoni tapi dibedheki dhisik, milih dhuwit apa kodhok ngoten. Angel men. Heeh, gek goblokku ki ya milih kodhok. Gek meh ra sida duwite. Ning akhire lak sida to. Sida wong jenengan baik hati yo. Makasih. Iya. Agar karo wong wedok kok baik hati kowe ya. Iya no aku. Nek karo wong lanang kok semena-mena. Mbak Sari. Nggih. Menika wonten kesempatan panjenengan didhawuhi kalian Jeng Bupati partisipasi meramaikan HUT Trenggalek badhe nyekar menapa? Napa nggih? Ngenteni mawon. Ngenteni sinten? Ngenteni. Ngenteni bis napa angkot? Ngenteni napa nggih? Napa? Sembarang wis ngenteni sembarang. Oh, sembarang. Nggih. Mereka anggitan yang mana? Ngenteni anggitan Pak Mantap itu ya. Aku ngenteni kamu betul-betul, nggih. Nggih. Siap. Nggih, dibawani mboten? Mboten. Nggih, wong ngenteni kok nggawa bawa kabotan. Mboten engke anu kula dadak mbawa ngenteni nyelot suwi mangke. Lah nggih leres. Nggih, salam damel kanca-kanca sing ningali teng sebelah ler. Kanca-kanca saking disabilitas. Oh, nggih. Teman-teman disabilitas. Biasa wah membawa supporter nggih. Oh nggih niki wau anu kula angsal titipan saking Bapak Bupati. Nggih. Napa? Hati-hati, Kak. Napa? Duka niki jenengan buka piyambak monggo. Bah iki aku padha karo kok sampluk raiku no malian. Lho, kula mboten nyampluk lho, niki kula paringne kok saestu. Titipan saking Bapak Bupati, Bapak Nur Arifin. Lah engko aja Muhammad Nur Arifin. Engko aja duwe jenengan dhewe. Mboten, saestu jenengan tangkleti. Estu to? Estu. Gandeng sing lantaran jenengan dibagi dua nggih. Napa? Niki duwe bagi dua. Ya lek disuwek ya aja. Ya sing suwek ya amplope. Oh nggih, amplope disuwek jerone dibagi ngoten. Oh bagi dua nggih. Ning sampe nembang sik ya. Nggih. Kemarin ya apian bengi iki. Ha iya, timbang kowe reng kok emplok dhewe ora. Oh, dana. Pak Yoyo, Mbak Dalang nggih. Lek dibagi dua lek Sari wis munggah ya Elisa kon mudhun no. Lah napa, Pak? Ya kan dibagi dua. Kula diminta turun sama Pak Bupati. Oh, paling ajeng disangoni. Mergo Mbak Elisa. Kula siap, kula ajeng mriku nek saged. Mbak Sari lak munggah. Dibagi dua Mbak Elisa mudhun. Terus? Dadi kene ya ana, kono ya ana. Lah aku karo sapa? Kowe wis no kaya nggih siap Pak Bupati, siap. Nggih. Coba pengen ngerti suarane aku iki Mbak Sari kok. Nggih. Niki belajar rada klerek-klerek pas nggih bobot rada anu menggah. Oh, bobot juga lagi. Bobot alhamdulillah. Nggih. Kaya ngerti carane nunggu munku. Dalem. Lah lek ngoten niku iki lho ya ngerti wae kok. Aja dienggo guyon. Oh, sampean sing melek ya gawene merem ngono lek ngono. Kowe lho reng. Gareng niku lho. Nggih, Pak. Nggih, leres. Lek ngeten iki mboten anu, mboten peh gek melek merem terus mboten saged anu ngoten mboten. Nggih. Sakjane. Lho kok lampu niki wis kodrate. Nggih, pun pokoke kula menyerah kalian jenengan, menyerah siap. Nggih, nggih. Lampu mati kowe ya pas kok. Apunten lho sakderenge. Pecicilan kula. Mboten napa-napa. Neno. Aku ngenteni tekamu. Kaya ngenteni. Wonten tepuk tangan sedaya para sangat luar biasa. Niki mboten sida kula paro, mergo kula trenyuh. Lah teng napa? Utuh saking Pak Bupati mboten kula suda sepeser pun kagem jenengan nggih tumbas susu putrane sing jenengan kandhut. Saestu niki. Demi Allah. Nggih, mang tampi, mangkene diparingi melih kalih Pak Bupati nggih jenengan tampi mboten napa-napa, nggih. Kok diparingi melih lek dibalekne ya tak jaluk neh kok. Nggih, luar biasa Mbak Sari. Ing ngatasé nuwun sewu jenengan ada kekurangan di fisik, walaupun nuwun sewu nggih paningal menika benten kalian piyayi-piyayi menika, ning jenengan nyatanipun melestarikan budaya yang sangat luar biasa. Tepuk tangan untuk Mbak Sari, elok tenan nggih. Pun nggih, matur mawon. Matur nuwun Mbak Sari. Wah, nggih, matur suwun Pak Yoyo, matur suwun Mas Gareng. Sami-sami. Matur suwun Mbak Elisa. Terima kasih banyak Mbak Sari, panjenengan luar biasa. Mas Gareng, jenengan welas prihatin utawi seneng mboten ningali lare niki? Trenyuh. Trenyuh. Mau kok Pak Bupati diparingne ae ora apa-apa ayo. Mesake lagi mbobot. Blakan Mas. Kula nyawang Mbak Sari ngeten trenyuh. Luwih trenyuh mikir bojo kula golek konsumsi dereng kecekel ragate. Angel. Nggih, mboten usah niki. Kadung mlebu brangkas e. Mbak Sari. Nggih. Sampun sanes wedal sampun kesupen menawi wonten mriki tetep ikut berpartisipasi. Nggih, insyaallah. Ada potensi di diri Mbak Sari. Alhamdulillah, nggih. Sinten ngerti jabang bayi teng mlebet melu nembang? Ya, bisa menerus. Niki wong sing nyenggaki anak sampean lho, mboten ngono. Lah kula kok mboten mireng. Lho, kula ngrungokke telepati kok. Alah. Sik Mbak Sari nun sewu. Jenengan carane belajar nembang niku pripun carane? Duka riyen pripun? Nggih mirengne ngoten. Sing jenengan mirengke suarane sinten? Sinden sinten? Sinten nggih? Wong sembarang kalir. Oh nggih. Bu Kesi. Bu Kesi nate mboten? Dalem? Bu Kesi nate mirengke mboten? Nggih, wong kula pertama kali panggih niku teng pundi nggih? Nglongser lek mboten salah. Riyen tasik dereng dados anu jenengan. Oh iya. Masih pacar ya. Dereng. Tasik Mbak bojo lawas niku. Nerokke suarane Kesi entuk ning aja nerokke galake ya. Napa galak to mboten? Ngono kuwi nesu mekrok. Padake pitik mekrok. Nggih, niki wau napa enten kanca kula sing ngefan kalian Mbak Sinten niku wau? Umi. Mbak Umi, nggih. Umi Hafifah. Mas Alek niku tukang elektron nggih tunanetra malahan mboten saged ningali. Nggih, ngefan kalih Mbak Umi. Oh nggih, mangke kula sampeke fan ya Umi. Nggih ngapunten Mbak Sari, Umi nembe pipis teng wingking niki dados mboten teng mriki nembean. Nggih. Mangke kula sampekne tetepan nggih. Entene Betari Umo. Nggih, matur. Terima kasih Mbak Sari. Tetap semangat. Tepuk tangan sekali lagi, wah luar biasa. Saya antar ya Mbak ya. Nggih, matur sembah nuwun Mbak Sari. Ndherekaken. Tas-atos cedhak Elisa amplope sing kenceng. Padake copet, mboten aku tertib lho. Mbak Okva, Mbak Winong ya turun ya ngancani Mbak Elisa engko ben nembang. Ya. Iki potensi potensi. Alhamdulillah. Sapa meneh iki sing mudhun? Iki Mbak Okva Lica karo Mbak Winong Ceria. Ah iki sewengi urung nembang blas. Rumah samene kene iki nyambut gawe ora piknik. Ayo. Ayu Mbak Winong ini berdua pinter joget semua Pak De. Kabeh iki pinter joget. Lho ya ora, sinden iki ngadeg kuwi rekoso wisan. Sinden iki lek ngadeg dadak ngene nyapa to? Lho, mesti ngene iki lho ngopo. Lho biar tertib. Menutup aurat. Iya. Nah, nganggo iki Nduk. Nduk, dadi engko polahmu ben maksimal. Wah, sinden saiki nom-nom ayu-ayu. Kandhane kok. Pinter-pinter, ragate yo akeh. Ben ditepungke masyarakat Trenggalek khususnya jeng Bupati kepin jenengmu sapa? Nggih, tepangaken nami kula Okva. Apa? Okva. Owah. Okva. Kowe bar mangan pete ya? Wah, ketusuk abab e gareng. Oh, kelahiran Oktober kowe mesti. Nggih, leres. Bocah ndi ta, Nduk? Surabaya. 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 Lah ya Surabaya kok tekan Solo iki ngopo? Nggih, kula kuliah to. Kuliah ning ndi? ISI. ISI Surakarta. Wis semester pira, Nduk? Semester 7. Meh lulus. Nggih. Wah, ya muga-muga lulus cum laude ya, Nduk. Amin. Nah, wis njaluk sangune. Apa? Sang. Anak kowe ora tau tak sangoni aja mleh kowe. Fa, kowe mosok ora ngerti to. Aja njaluk karo Gareng. Kuwi iki arep mantu, butuhe akeh. Oh, Malah kowe kepara nyumbang. Ora. Jujur. Wis duwe pacar apa urung? Rahasia. Loh. Oh, kepo kok, Lah Pak. kok kepo to, Pak De? Pacarmu kena rahasia. Rahasia pokoknya. Maksudnya rahasia ki piye? Ojo. Aku wis tuwa. Piye maksudnya omong apa? Iki bisik-bisik apa ini kok? Emang kamu suka sama Pak De Gareng bisik-bisik aku suka sama kamu gitu? Karo aku wae lho jare. Emang gitu? Alfa bilang gitu? Gak ngapusi. Wah, ya ora seneng to. Kupingnya. Kon jujur ora gelem kowe dhewe diapusi ora gelem. Ya wis ora gelem aku minggir. Jenengmu sapa? Loh milih neh. Nggih nderek petepangan kula Winong saking Tulungagung mriki mawon. Oh dekat. Oh Tulungagung. Nggih. Kowe ya kuliah ning ISI. Kula kuliah teng UNS. UNS. Gandeng karo ISI, mepet. Nggih gandeng niku tetangga. Lek kuliah ning UNS, lek marung ning ISI. Nah nggih ngoten. Oh kula melu kowe iki ya. Kula kuliah teng UNS tapi jadwal mlebete nggih nderek jadwale ISI. Lho ora, iki jane iki kuliah apa tukang parkir kok melu rono melu rene? Mboten. Ora, kowe fakultas apa? Fakultas Keguruan dan Ilmu Pendidikan. Oh, calon guru. Insyaallah amin. Ah, ya muga-muga ndang rampung ya, Nduk. Amin. Udah semester berapa? Baru maba. Oh, baru aja. Iya, baru maba. Oke, semester 1 2. Oh, ya. Wah, kesuwen ning ngenteni. Pak, kula teng mriki niki remen lho. Apa ta? Sebabnya? Soale mriki cerak kalih griya kula mriku terus teng mriki kula wonten kremenan jajan. Enak. Apa? Jajan apa? Namine pelikipu. Sik. Enten tenan to, Pak? Apa pelikipu? Nggih to. Oh, anang tenan kok bener. Apa nang? Pelikipu. Aduh, mesakne men to. Itu sejenis. Wonten to Pak Bupati nggih. Panganan sing piye to kuwi? Arep to, enak iki. Enak iki jenenge pendopo lho ning rodonge pendopo lho enek. Manco. Oh, kula kinten jeng Bupati beto pelikipu. Yo aku peli yo enek tapi yo ora kipu lek peliku. Ayo. Mergo lagi ditinggal ning Cina dadi kipu wae terusan. Aku senengku kepethuk jeng Bupati ket biyen wis kene iki wis. Lah lakone wis anggeni mau lho. Nggih leres. Latihan senom ning wah sekti mandraguna pun. Sesuk tak duduhi pelikipuku ya. Heeh, engko geceken nang. Woi, aja. Kuwi disenengi bojoku kok. Dadi posisine Mbak Elisa di tengah, diapit oleh Oke. Okva dan Minong. Lagune Lali Janjine. Ayo. Garengnya gimana? Hah? Pak Gareng gimana? Bebas. Ayo. Mulih. Aja mulih. Ha jare bebas. Ya tetep ning area kono ora. Boleh di kanan, di kiri, depan, belakang, boleh. Oke. Ketuk ning rest area. Nggih. Monggo, Cak, dipun aturaken Lali Janjine. Dados. Hey! Elisa. Ya. Kecuali di lokasi alun-alun penonton sangat luar biasa dan juga rekor untuk Kuntadi Channel malam hari ini. Berapa penonton penonton serentak sampai 5.300 orang pasang mata. Makasih yang ikut masih menemani Wungon malam ini, luar biasa. Nggih, terima kasih. Nggih. Ya. Yuk dilanjut. Oke. Jenjene kowe ning Hoi. Hoi. Hop. Siap no. Hoi. Awas. Terima kasih. Sas, Mbak Winong, Mbak Okva. Okva, Penari-penarinya kamu Indonesia. kemana saja? Nggak pernah hadir di panggungku. Eh? KKN, Pak. Hah? KKN. KKN apa ndingi piye campur sari KKN. Ngapus nih kowe seneng kamu. Aku ki nyambut gawe karo kowe senengku ngene iki lho. Ngopo? Sindene ayu-ayu, jogete luwes, suarane apik. Iki mau jan senderewe. Heeh, senderewe bener. Senderewe iki kene iki jaran ki Australia. Okva mau, heeh. Okva mau Australia. Terus Elisa? Elisa ki wis oplosan. Oplosane apa? Ya Jawa ya Australia. Oh. Iki sing Winong. Iki Winong ki sing deles senderewe ya iki. Kowe ngerti dak jaran Sumba ya iki. Jaran Sumba. Bokonge gedhe. Piye? Ngene iki kok awak ora obah sing obah kene giur giur giur. Wah. Iya. Apik. Ning awake dhewe harus berterima kasih kepada Ibu Sukesi Rahayu. Sebabnya? Sinden yang cantik-cantik dan hebat ini semua adalah didikan dari Bu Sukesi Rahayu. Amin. Walaupun Bu Kesi tidak eksis, namun anak-anaknya tetap laris. Lah kuwi. Bu Esi ya masih eksis kok tidak eksis. Oh iya eksis. Eksis. Ayo, mbok nome mbelani. Ora ta. Oh, aku yang urusan rumah tangga ra melu-melu aku. Mbak Lisa, Mas Ya, Gareng. Jawa. Oh, Jawa. Mangke menawi sedaya dipun suntak wonten limbukan mangke gara-gara ndak kirang. Nggih. Kula lak matur Kirang panjenengan menarik. niku dalang muda penuh dengan cerita sanggit. Leres. Penonton niku sami ngentosi cerita panjenengan yang sejati bagaimana. Alah padune arep leren omongane. Wah, kowe anggere tak dukung ngono. Kula aja jago DPR ora tak dukung kowe. Iya. Sing jenenge wayang zaman saiki seperti yang saya sampaikan di TikTok, Apa? 3L. Apa, Apa Mas? itu? Lagon, lucon, lakon kudu kecekel. Amin. Nah, nggih. Yo, rerakit mbacutne gelar cerita.